Riset cok. Utamakan penampilan. Kolon 10. Wih, awak kayak gini. Iki Mbak Via. Iki Mbak Memok lu. Mbak RCC. Mbak RCC. Mbak RCC. STK marketing lu. Iki GoPro. Akal-akalan iki. Mutasi bolong GoPro ne. Iya. Ngene. Pengakalan ngene GoPro ne. Pengakalan tok bolong. Utang-utangan bolong. Ada utang belas aku iki. Ya, ndelok. Cer F ae. Ya apa aku nih mas? Stel mas. Stel. Sokro.